Sinuwun Kresna. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya. Tak tampa pangestu Tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Yo. Wilujeng den bekti kula konjo. Yo, pangestuku Tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng sinuwun Mandura bekti kula konjo. Yo, tak tampa. Lan aku arep ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki panakawaning ratu. Kowe iki panakawaning para Pandhawa. Mesti wae kowe kulina saba kraton. Nggih. Sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darmakusuma. Lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali. Aisyah nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu sinuwan. Sinuwun. Oh iya kleru sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur dunadung kaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo? Panggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong? Nggih. Nuwun sewu, sinuwun Darawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Darawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe? Granat syukur taring bawune iblis lanat. Wah, Bagong. Ponokawan Bagong. Nyerwete swaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna Nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Tandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong padu ya umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar Aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nyuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih. Kula Ora ngono. nggih. Pun wonten mawon sekejake. Iya. Bareng. Iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun ya Den. Iya sing ati-ati. Ndara janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara negara sedawa kula medal. Iya Bagong saya. Wis ya yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to diresoni Petruk. Nate. Nah niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petruk ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petruk angel. Dah niku nganu tensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Kula Ngamarta. Asung pambagenipun Nyai Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung keparenga ingkang raka ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Nyai Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula Kaka Prabu. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah kawula nok-nok nun. Nun inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi.
Pisowanipun ing neraka ing Ndorowati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta. Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yai. Tansah winantu ing suka Basuki sowan kula. Niring Sambikala Widada Durga Mendhak Kala Sirna. Sowanipun ing Raka ing Mandura wonten Praja Ngamarta. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk kersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yai. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten ing negari Ngamarta dinten sak mangke menika Yai Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Siadi ngabekti karepun Kakang wis ndak tampa karya bombong penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mulenggah Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Yo Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang Mandura ning Praja Ngamarta. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggun mulenggah Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Mandura ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Nadyan kula Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka. Ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih Dimas Arjuna kaya wis ora kurang kepenak. Ya Janaka, kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura nang Praja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya nek kula Sadewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, nek kula Sedewa ndak tampa. Atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nggih, kula jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi Koko Prabu. Saestu andadosaken gugup gurawaling manah kula. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan tanpa pepuyan wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu menawi rawuh paduka alit utusan gandhek sakembaran paring uninga bilir iki lenggan menika paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit Arta Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat. Yai nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndrawati. Namung semantena tata upacara ing kaprajan iki mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndrawaka krana pangraosipun ingkang Raka Ndrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa prabit kadidine kula wangsul dhateng negari Ndrawati. Ngamarta inggih Ndrawati, Ndrawati inggih Ngamarta. Mila tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau estunipun boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Ndrawati. Yai malah mangsa kala benjang menawi wonten kalodhangan tuwin wekdal ingkang mirunggan Nyai Prabu sakadang nedha tetinju dhateng Praja Ndrawati kaicalna jiga kalawan pekewa Durgama sangga runggi Ndrawati karengga kados dening Amarta. Nyai Prabu Darma Kusuma matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan Koko Prabu dene mekaten anggen paduka ngrengkuh
para Pandhawa tumrap penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingkang saklajengipun rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang mekaten menika kala wau tuwa tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang rayi ngamarta wonten paridamel menapa Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi tumraping para kadang sentana sumangga kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ngamarta Koko Prabu Yayi wale-wale menapa samanipun ingkang Raka Indrawati sepisan tetinju dhateng karharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ingkang angka kalih mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang manahipun ingkang Raka Indrawati Yai Prabu Darmakusuma Handra ingkang puspita rum kasilring samirana mrih sekar kadom ngas gandanya mawe raras renaning driya Koko Prabu dadosaken kagiat raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta dene paduka paring dawuh ing mekaten mongko lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak Pandhawa menika tansah sumendhe dhateng panguwaos paduka Kanjeng Koko Prabu ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarosan kelawan kadang kula ing Ndorowati nanging sabab menapa dene mekaten wiyos sing pangandika paduka menapa mboten nama kuwalik ing atasipun ingkang kedah nyuwun sabiyantunipun paduka Kanjeng Koko Prabu menika Pandhawa dene paduka rawuh paring pangandikan nedya nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kalian kadang paduka para Pandhawa menika mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu Yayi menapa ingkang sampun ngaturaken menika mboten nama lepat jernyatanipun inggih namung Pandhawa ingkang kedugi badhe ambabar pepadang tumrap ingkang Raka Indrawati dasaripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten Yayi mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten tigang candra tanglengan ingkang ditun sakmangke menika negari Ndorowati kados ketaman welaking Jawata negari Ndorowati kados ketaman Pagebluk mongko kathah sangganing para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya sampun boten kirang-kirang nggih kula ambuh didaya pados para brahmana sewa sugata para nimpuna resi pandhita supados anambak rengkaning praja Ndorowati parandening katindakaken gagar wigar tanantuk karya inggih Koko Prabu mangsa kala ingkang sampun kula temtokaken ingkang Raka Sarinaritis sesemek ron raja mola bebantal buta sarembak wonten madyaning anggenipun ingkang Raka lampah priatos menika kala wau kula nampi sasmitaning Jawata bilih
negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ngroko ing Ndarawati Yayi. Nuwun sewu Yayi Prabu. Boten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna menika babar pisan boten. Namung sawanipun ing ngroko nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ndarawati menika sejatosipun minangka dados saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget boten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun rawuh wonten Projeng Pandura sarwi tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura. Bila negari Ndarawati ketaman welaing Jawata lan ingkang saged ambirat pagebluk menika kala wau kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila Yayi mboten nama kula menika badhe ngetingalaken lelabetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Nanging sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndarawati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Mugi kepareng nggalih paduka Yayi Prabu sak kadang kadheyan keparenga suka pitulungan mring kadang kula Yayi Prabu Ndarawati. Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Namung kemawon Koko Prabu gandeng Pandhawa menika boten Puntadewa piyambak nanging klebet Werkudara Janaka lan kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Menapa dipun keparengaken kula tetarosan rumiyin kan kadang kula sekawan cacahipun mriku langkung prayogi Yayi. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Mestine Siadi wis midhangep apa kang dadi ngendikaning kadang ming Ndarawati Yayi. Yen pancen Pandhawa dadi sarana padhang lelakon ing Ndarawati, Werkudara mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang, aku ora bakal selak. Waton kuwi dadi sarana padhang lelakon ing Ndarawati. Semanten ugi kula Koko Prabu bebasan kadhawuhan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waliyinipun Projeng Ndarawati. Semanten ugi kula Prabu kadhawuhan beto barang ing awrat tuwin lumampah ingkang tebih kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun Projeng Ndarawati. Koko Prabu nuwun maring adhawuh Yayi midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten Koko Prabu mugi kepareng andhawuhana menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa unta sak kadang mboten badhe selak. Koko Prabu waduh Yayi matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan lan mugi andhadosna ing kawuningan menapa ing sampun kula aturaken bilih kula nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa menika cetha wangsiting Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya saged berat mendung ingkang tumanduk wonten Projeng Ndarawati menawi sakmangke para Pandhawa maringi ngampil pustaka jamus miyang jimat lima sada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndaraka. Yayi Prabu Ngamarta sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu lerwu sing duka cipta berbudi mandana raras ing sidhem madaning Pasiwakan Agung nalika semanten nampi pengdikanipun nata ing Ndarawati sanata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma handadosaken legeg jroning driya datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas
Sumara cahyaning nata ngamarta nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring wong ngaganten wardu jare mangerja. Nginang durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa taping wuri keseban punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rungo rangking gajah meja saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nenggih putra kinasih kula Semar Badranaya Ki Lurah Petruk Kantong Bolong Sumawana Ki Lurah Bagong ing minggah Datulaya karya cingak kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan mendak alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan
yen ngandika magawe pranda yen ngandika magawe pranda Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Panakawan mboten pangling Petruk kaliyan Panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat nuwun sewu Yayi Petruk lan Bagong menika kalebet Panakawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu langkung saestu wonten ngatimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Ngabiyantara Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu mugi lenggah ingkang langkung prayogi inggih Yayi mboten angestaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Panakawan padha kanthi harja sak pratamu Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun tinepatna ing tulak manu kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami kirang subasita jernyatanipun kula menika namung batur kula menika namung kawula alit mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten Panakawan ora dadi ngopo padha harja sak praptanira tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabdiipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sangnata Prabu Darma Kusuma Petruk kanthong bolong ndak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu dumawahing tawang tuwang pasang Kalimantabe tulak manu dumawahing tawang tuwang gong kok mung mubeng wae iki piye to amit pasang Kalimantabe tinepatna ing tulak manu dumawahing tawang tuwang wis kuwi cukup berkah pangetunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda iya Bagong kemarang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha harja sak praptamu Panakawan Sinuwun Darawati iya Panakawan lho niki wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Panakawan Bagong padha harja sak praptamu Sinuwun Kresna iya Bagong wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Petruk padha harja sak praptamu Sinuwun Mandura iya wilujeng den bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Bagong padha harja sak praptamu wilujeng sinuwun Mandura bekti kula kunjuk ya tak tampa lan aku arep ngandani karo kowe ngandani napa kowe iki panakawaning ratu kowe iki panakawaning para Pandhawa mesti wae kowe kulina saba kraton nggih sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darma Kusuma. Lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali.
Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama, unggah-ungguh. Bareng kowe drajak-drajak ora ndodok, ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah meng ngono kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Mongko sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, kowe ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih, nggih rasa getak-getak to. Kula niku ya menungsa padake aja digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darma Kusuma. Kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jer nyatani sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono kuwi to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen nek ora tak coblos ora dadi ratu dheke. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun panjenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandhani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandhani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandhani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Nggih niki sok nggo godhog banyu bareng. Ora edan. Petruk, dalem Den, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo. Ya Petruk Bagong. Nuwun Ndara. Slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih Den. Ya, aja clumetan. Iki neng keraton. Ku anggere sak gelemmu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Nune nggih. Petruk Padhararja, wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Petruk. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya ya tak tampa Petruk. Iya tak tampa Petruk. Bagong slamet Bagong. Ponokawan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar dereng sambi kala sowan kula tebesake beda bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong. Iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur ngunjuk kersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul Binung Teling Ron Klapa. Iya Petruk. Apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjuk atur sapa Paduka Sanata. Ponokawan Petruk bener nggih. Jar nyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur. Mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ngginakaken tata krami sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan, mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke apa ngane Bapak Semar, mengke ndak wonten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta kuwi kepiye? Ngeten. Undhak ing pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhak ing pawarta. Iya Petruk. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhak ing pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur ngersa Paduka Sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan.
Punakawan ora dadi ngapa? Matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika, bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat, mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Lah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ngati kula, atine Gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak. Pak, ejane eneng ngopo? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikula mentah karo bapak. Ning nek anak wis mentas kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa. Mergo urip iki cakra manggilingan. Bener, Petro. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak kuwi duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku Gareng karo Bagong tak mbudidaya mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau dijar ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petro. Terus paring pangandikan. Petro, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke ming derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot, kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satria ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti semujudake negara Ngamarta menika sesebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya, Petro. Nggih. Menomersatukan ki apa? Boyo lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang Sagung Kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis. Nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih.
Mula kowe nyawanga to. Aja nganti wong amarta. Ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa Sobi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 men sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya Ponokawan. Nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mriku uripipun tiyang wonten kayangan mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak niku gegayuhan luhur nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel merga ngene, Tru. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sadikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening Bapak mongko gegayuhane Bapak niku luhur, gegayuhane Bapak niku apik. Iya Petro, nggih. Ning Gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Ponokawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petro aja mbedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5 Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petro. Nggih kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Ora sandadaku ki an gunung tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayu Petro nun kandha bapakmu yen kanggo Prabeya Semar aja ngetokke Prabeya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabeya. Alhamdulillah. Masuk 1 proposal. Petro semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petro kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu. Petro yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petro. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho.
Ngopo? Nilepke dit RT lho. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya mung karo aku wis to aku kok dadeke bendara. Iya siap rasa kuwatir. Petruk dalem. Nanging ewuh kaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggalih Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sinu Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik Nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pernatan Ngamarta. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Loh. Ana apa? Perlu durus lho trek iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Kok iso sebab arep ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk, Gong. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri. Sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Oh iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo? Panggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan sementen mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kadar baing para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten riki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono lho Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir. Nuwun sewu. Jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane.
Menungsane wegah napa wewarah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dhateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon le Krembuk mendho cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, Ratu kok dihe. oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndorowati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapakke, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana. Tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangka Pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken Pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten.
nek diparingke Sinuwun Ndarawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Limasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Limasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati Sinuwun. Semaring jajalan syukur taring bawune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete swaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrawili kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndarawati kowe kadange taruna Natamandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong padu ya mah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh Sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nyuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petruk sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petruk, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndarawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndarawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndarawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-ngawur. Bagong kae dielikke. Bagong dielikke cangkeme kon ora waton jeplak. Ing atase kawula sampeyan aja nek karo Ratu Ndarawati. Padha karo ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyenyam marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bakaya batur, Gareng batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, yen pancen karo nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu-nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng yen to karwane karo Natamandura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nuwun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atase derajate Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom? Heeh.
semangkean kowe. Bapakku dunek-unekke, Tru. Wani, Tru? Lah iya. Bapakku metu ngomahe jogoke kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Tru. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Tundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijik kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan iki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane pajake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek jengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong saking, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik, aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Tru, mumpung kono ora iso omong, terus, Tru. Jejeli terus, Tru. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunekke bapak Gedibal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo, saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulat. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet nek dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet nek dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar kowe. Terus ora iso omongan to Sandra. Ketap-ketip gleleng padake Petruk S2 ya, Tru. Heeh. Weton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Heeh. Sak penakmu dhewe ora. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngino karo Nata Madura Prabu Baladewa. Petruk. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa?
Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadetaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Pripun niku? Kecepeten kula radong. Ora paham. Kowe ngerti apa? Lho. Soe ngombe terus nggonakmu cilik, nggonakku gedhe. Ngawur. Nggonakmu cilik, nggonakku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadetaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu, kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang, kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu japa? Ayo, metu japa kula tandangi to. Wah, kuku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe to. Iya, Bagong. Niki kan gandang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula niku anti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petruk perang kula ya kudu perang. Petruk mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih. Medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wane apa boleh buat. Oh, kono Petruk karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun. kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Ya meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Limasada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahe angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye? Rasa njaluk pustaka Jamus Limasada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Limasada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petruk mungsuh Baladewa, Bagong mungsuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Anjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri. Lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, Karep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kowe. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedawe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono.
Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petro mengke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, Panakawan sing ati-ati. Nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu. Kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampeyan kula legawa, paringke kula sampeyan legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den? Yo, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petro niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petro ya neson. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petro, niku ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petro niku arep neson, ning sing diwedeni mung Iki sapa? kula. Ora ngono. Nggih. Pun ngoten mawon, sekecake Iya. bareng. Iya. Pun nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo, sing hati-hati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong sing iya, Bagong sing. Wis ya Yem. Nggih, ngatos-atos. Ora ya tau to diresoni Petro. Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petro ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petro ku angel. Dah niku nganu tensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, Den. Iya. Pun ya, Dara. Yo, sing hati-hati. Pun ya, Dara. Iya sing ati-ati. Dara Kula Sedewa kula pamit. Iya sing ati-ati. Wis ya, Yem. Nggih, ngatos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit aku meng nyeritrake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Bareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Yo. Ndara Janaka. Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe nyeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto? Ora. Ora duwe. Alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, Aku ora duwe Bagong, sesune ning Karangkadempel tak paringi. Ndara Kula Sedewa. Aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jem kowe ngesak ora ya 50-50. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan edan kok. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Lho, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna STNK. SIM.
BPKB. Sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok Bang. Oh ngaten mawon nggih? Iya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Duit kok manut ora? Mesodho ora dedel sithik-sithik. Wah, Ponokawan padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan. Menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yayi. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Dimas Arjuna wonten paring adhawu Werkudara. Nggih. Mara matur Yayi, pun Kakang bingung penggalihku. Krana loro-lorone padha abote antaraning Kakang Semar kelawan Koko Prabu Ndarawati. Kula namung nderek dhateng kabijaksanan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, semono uga aku ya mung manut karo mbarep kakangku. Nanging saora-orane Dimas matura ora ketamung sekelimah kudu apa ingkang pun Kakang tindakake. Wancine wis meh bedhug. Munggah ana ing sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug. Sawise rampung nyebut asmaning Gusti Wola Wali supaya entuk pepadhang saka kamurahaning Wang Mahanasa. Dimas Werkudara ya. Yen to pancen kaya mengkono, pun Kakang bakal mbubarake pasewakan bubarna kang padha seba ya Werkudara. Ya, ngestake dawuh. Tatanan para kawula aja nganten ing kesempyok ing aradan. Wah, ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Arya Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanata Sukundur kedaton jeluk saking gambar kencana kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata arsami askondo